Halo, konjo apa blok kape, permen kapare, selalu tak tunggak nomu ke muka konjo kape ki, selalu diparing ke sekrup aras, lanti lancar no rezeki ne. Balik mana neng channel apa blok, channel berisi rasa video lancar cerita hiburan, bukan bermaksud untuk menjatuhkan atau menjelekan seseorang. Sepuran sing ake, yen misale ono salah kata sing tak sengojo maupun sing ora tak sengojo, tapi saat turunnya lanjut nonton video ne, ojo lali konjo apa blok iki untuk tekan tombol like, komen, dan subscribe, ben konjo kape ki, ora ketinggalan karo video lancar cerita terbaru dari host apa blok iki. Ya kan. Nah, koyo niki jare iki Mbak iki yo seneng karo pakatan. Ya akhire iki dagangan iki laris manis ya kan. Jadi jualane Mbak iki koyo baju, kabeh iki jualan iki yo wis dalalah iki mancore iki rame. Yo seneng iki wis rezekine ya kan. Wong gak disongko-songko, kabeh iki yo rame pul pengunjung. Ini biasanya kan yo lumrah lah Pak yo cara mbok siji loro telu iki lumrah ya kan. Cuma iki hal luar biasa. Jadi kabeh rezeki ya gak ngerti ya kan. Nah tadi kan koyo Mbak iki cara wis kari layah-layah ya kan, wis kari kesele soalnya kan yo koyo nglayani wong berat pembeli ya kan. Jadi cara Mbak iki kan yo serono sing rewangi jadi wis kesel wis sore sekali ngenteni stun gas wis arep mulai ya kan. Yo niku mang koyo awake dhewe iki mari sing usahakan harus tetap sabar ditelateni ya kan, soalnya kan jenenge rezeki kan awake dhewe kan tibane kapan iku gak ngerti kan koyo ngono. Soalnya koyo dadan kok Mbak iki mang dilalakan ono apa jenenge pembeli beran ya jenenge kan rezeki. Oke kanca-kanca, mungkin juga video suka aku, muga-muga kanca-kanca selalu senang lan terhibur karo cerita singkatku. Sampai jumpa di video berikutnya, bye bye.